prajurit samekta budale Ranajatama maju perang ngambil negara Murwani kipraing turangga prajurit samekta budale Ranajatama maju perang ngambil negara Ranajatama syaka syaka lumaksana prajurit syaka pandhe durga mandhak mala sirna Ranajatama syaka syaka lumaksana prajurit syaka tanding durga mendhak kala sirna
Kopet, kopet. Iki sapa meneh sing teko Mahdani? Ha. Sing teko sapa meneh? Kuwi saka aja wani-wani lho, Men. Aja cok gegeden nempiak kurang cagak. Sing wani-wani wae. Ya. Pacarmu ndi pacarmu? Ya. Sudah waktunya Andes CS. Ajeni. CS kuwi artine apa? Ya, nganu. Cah Solopok ya. Andes Cah Solopok. Wayahe wong mumet tampil. Andes kuwi anak bedas, Mas. Bedas ki apa tak tahu tak golek. Lah mau terah bedas gedruk. Heeh, terus iki ganonge ya Andes, anak bedas. Ya ampun. Apik Ya. ta joget apik. Calon Apik iki. Rambutnya wis saiki wis malih biru kaya lampu neon. Saiki waktunya tunjukkan aksimu. Ya. Tunjukkan ke laki-lakianmu. Ya. Ya. So. Ya. Ya, kayak semangat Besti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman ya Rahim. Ya Malik ya Kudus. Don kene.
dadi. Urung-urung kok wis oleh duit. Bocah ki lho. Aku sing ket mau nang kene ra ono sing ngutali kok. Khusus ini kok mak khusus dari untuk Andes kok. Alhamdulillah. Salam-salam dulu. Tukon bobok, tukon pilih laris. Ya dompet randulit setan radangan. Ah, Tambah ono. tambah ono. Ya. Malah gila kowe ngono. Gigi, tak cukup anda. Heeh, kae lho ana isih ana kono. Iki. Titip. Oh, titipi nang wong wedok iki lho Ndes manak. Iya. Sik iki duit 2000 met lumayan. Iki 2000 jejere galung lho. Ayo iki. Ayo Mas salam sik met. Iya. Ayo. Oke, salam sik met ayo. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Met, luru wadah, Met. Wadah apa? Katokku wis penuh. Wih, alhamdulillah, Met. Awak dhewe ning kene ning ndi, Met? Hah? Ning ndi? Di dalam negeri. Ya, idoni ae. Metune awak dhewe. Betul awak dhewe. Iya. Alhamdulillah niki acarane apa, Met? Acarane supitan nggih Mas Agung nggih. Supitan. Nikah. Nikah sapa sing nikah? Lho kuwi Niki, monggo. nganteni. Nggih, Ri. Pengantin kekalih. Ri. Heeh. Ayo. Loh, kok boleh sini enggak apa-apa. Saya kan
kita sudah jinak ya? Iya nggak berakot. Iya aman ini. Jadi aman. Aman ya kita iya. Loh, Paling cuwil tok. didongake pengantin kekalih. Nggih. Ke sing wis suwi tekan kene, Heeh. sapa wae pengantene. Pengantene lanang karo wedok. Maksude jenenge wo. Jenenge Mas Ayo. Agong kalih Mbak Rika. Endi? Rika. Riko. Riko. Nyong. Mbak Rika ya. Mbak Rika. Didongake muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Enggal diberingi momongan. Heeh. Wingi aku mliwat kene iki makat mancing rono. Oh, kowe mancing sowan Oh, ya. aku wis batin sesuk iki jadilan. Heeh, Lah kok mesti. tenan to? Lah kok iso kowe? Aku wis mambu kok. Kowe ndek Mambu indra duit. keempat apa piye? Indra keempat apa piye? Kepitu. Kepitu. Jadi rasa Heeh. tekan kono. Jadi kowe liwat kene langsung mambu. Mambu wah iki mesti rezeki iki. Heeh. Teko iki. Bener. Lah tekan kene pas bawane. Lah piye? Teman-teman pemirsa dong ding nong ding nong ding Dong aja angkrek malah kitar-kitir. Ayo. Ayo kowe nyaroni. Ayo. Sarane ayo. Ayo. ding nong ding. Tak. Sugeng kemarin pemirsa. Oh, sik. Cangkeme kene kok ya. Gimana? Teman-teman pengantin kekalihipun. Mas apa mau? Mas Agung. Mas Agung kalian Mbak Rika. Kita dongaaken bareng-bareng muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ana sesepuhe. Sopo? Ayo. Wong tuwa ki kanggo migunani. Ayo. Luwe ayo. Jalanke kene yo. Ayo ayo. Aja iki. Kene. Kene. Jalanke iki. Ayo. Iki bermasuk. Dewe meragakan wong antenan. Heeh. Ndas wira mesake aku gak mangsa angin ya, Ndas. Ora apa-apa. Iringane apa? Iringane apa? Sing ngendangi Dik Kancil lho, Angarahan. Sapa? Wah, aku jelek. Rene jaipong jelek. Dewe surung. Ya. Wes Bu. Ah, iki digameli apa iki? Iya. Ya, semoga. Ya ora lanange iki tengen kok ya. Kowe lanang apa itu, Des? Ya. Kata jenengan mojo temanten kekalih sampun purna. Anggenipun hangat busana daya-daya tumuju wonten ing sasana Rinengga. Arsa kawajang mring sanggianing para tamu sedahan kang minulya kinurmatan ungling gongsa ingkang kababar dening para maca pradonga. Sirap. Surate Sang Hyang Arpa kanggo smratandani gumantine jagat ratri ngraina. Kaya-kaya Sukmanem Brahma. Udita ingkang kaeka Adidasa Purwa. Eka wis ngarani wilangan sawiji. Dasa 10 Purwa araning kawitan. Manten wis jumpu. Punika ta warnanira risang temanten kekalih. Ingkang Cinandra saking ing Mandrawa rupane ra ana sing cetha. Bener kowe. Ora. Cocok. Mingkem Des. Temanten kakung ingkang peparapun Bagus Andes. Sampun kepareng lumaku jajar kalian pun Dimas Ayu Komet. Temanten kekalih
punika nembe kang serupan demit gepura. Wes bubar. Ayo ki, sing dadi mana rak ngeterape ro dapuranmu iki. Ayo, iki durasi loh mas. Ini lo apa nih? Ya, aku ngirim lagu nih gini. Tanggi, ayo di. Nah, lagunya nopo? Biasa. Apa? Oh, potong kita dud. Malah kalau lampu konslet ngono kok. Wajib. Gitu. Oh iya. Ayo. Wah, ayo nih nih. Sekondi. Wajib dilakoni. Gose. Aja kesusu. Ora kepenak. Ki bawa sik. Kuat ora ngono kok. Alon-alon asal kelakon. Wajib dilakoni. Tuntunan kang ana 5. Sadat salat zakat. Ayo. Poso kaji lamun kuwasa. Meneh. Wajib dilakoni. Asik. Tuntunan kang ana 5. Sadat salat zakat. Poso kaji lamun kuwasa. Ya. Sumangga. Siap-siap. Jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya gambarane tambah dawa lewat seni lan budaya ana ing tlatah Jawa supaya urip mulya eling ana marang kuwasa. Nyebarke agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tlatah Jawa supaya urip mulya eling ana marang kuwasa dangdut. Wajib dilakoni tuntunan kang ana 5. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana 5. Sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Aku wis gantian kowe. Jaman wis akhir bumine goyang akale cungkir negarane bubrang. Jaman wis akhir bumine goyang akale
Ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asa ya Rabbi asani wa darati. Apa? Saya kue Sluku batok ela elo si Rama menyang Solo le oleh payung muda mak jendit lolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit tuku batok ela elo sirama menyang Solo le oleh payung muda mak jendit lolobah wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit sluku batok ela elo sirama menyang Solo le oleh payung muda anak apate ye lali ya piye to aku ki nyanyi gitu anak apate ye apati ket nah apa dia apa tiket tu apa titu tu apa tiye anak apa tiye apa tiket na apa dia apa tiket tu apa titu tu apa tiye. Hah? Enak beli nih? Nyontok apa? Nyontok cekel wes ya? J. Mbun nggih. Matur suwun. Kangge Mbak. Aku ya wis liter body, Des. Silite gatel dilebon wedi. Nah, aku ya Karep kuwi. ya weh. Iki karep wancine dalange. Nggih. Awak dhewe kepelu dadi. Heeh. Kowe iki ana meneh Satu babak lagi. Aku kok gayamen rupane ting cerantel milu kabeh. Endi? Gedruk milu, ganong melu, jaran melu. Iku kembaranku. Endi? Iki. Ha iki sapa? Iki Oh, sing iki tengah iki Tulkiem. Tulkiem gundulmu kuwi Lah iya. Tulkiem. Kae. Duwe. Aku ora duwe. Ya piye? Ya dinyanyekno karo gue joget-jogetno. Karo joget-joget. Karo joget-joget? Heeh, karo nyanyi. Karo nyanyi aku. Lagune apa? Sektul. Kok setul loh? Aja setul. Lah iya karo merayu pengantin anyar kuwi lho. Iya. Karo didongakno mugi-mugi Ya. bahagia. Iki dhuwit ya. Heeh. Sing nyanyi sapa? Kowe. Aku sing nyanyi, kowe sing njaluk. Ojo. wis Kowe tok. nyanyi karo joget. Kocluk dobel. Ya ora apa-apa. Kono kowe. Aku tak sing nyanyi bae. Nyanyi apa? Ayo biasa lagune yuk. Hah? Kasunyatan wae. Oh. Lagune kasunyatan. Yo. Ganti, boson. Ra oleh kuli kok Lagu-lagu anu sing bayare kono. like India. Hah? India piye? Iya. Tumacale. Lek tuh kinem. Berarti lek tukino barang nganu wae. Apa? Lagune apa? Lagune sing enak-enak. Sing enak. Ya. Roti apa? Roti apa bakso? Sing nyanyi ini. Sing nyanyi iki. Aku dibagi. Alang 2000 cukup. Ayo Mbak Eni, ayo. Riko nyanyi sak-sake tak jukuk uwe. Ya. Keterangannya piye kira-kira? Jadi saka kono ku ketoke 45, mlebu rene 5000 liyane kene. Apa lagune?
Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Ayo. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Iki tepuk kinarya donga ya kowe kok kaya ngono. Baleni berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Apa? Ya. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah mawaddah warahmah. Iya. Kowe nek 45 aku 40 kowe 5000. Apa iki? Lagu wae langsung lagu ya. Indonesia, si Boy Audio, si Boy Entertainment.
Terima kasih. Wis terima ya kasih. wis. Nggih. Nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Nggih. Lan ugi kelakuane kula sing kok kethek nyuwun pangapunten. Nggih. Kula akhiri Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diteruske. Masih bersama Bapak Sekar Naron Indonesia. Oke, terima kasih Andes CS ya Sekar Naron ditutukno ya kaya ngopo ditutukno wis Candak tali gocine. yuk kaya ngopo ya wektune ya durasine ya Yo.
Dani, ada salam-salam dari Nggih. siapa? Mbak Eni. Nggih, saking keluarga atau dari fan berat dari Sekar Naron yang hadir ini. Ya, oke. Iya. Luar biasa. Ini ada request. Dari untuk Pokoknya dari Sambuan. siap. Ngersake lagu. Oh iya. Siap. Dari Mas krunya Audio Sound System ngersake lagu nih. Esok enjang sorene santen Mas. Oke, siap. Sedikit informasi dulu, Mbak Iya. Dani. Iya, saya. Ini datang dari teman-teman parkir. Ini yang Iya. merasa membawa mobil jenis Kalia merah, pelatnya H1480 ZP. Sekali Iya. lagi, mobilnya merah, pelat H1480 ZP untuk memindahkan mobilnya, nggih. Karena mobil di belakang ini akan pindah posisi, pindah lokasi. Terima kasih. Dipindahkan kemana sayang? Pindah di sebelah kirinya lagi. Oh, iya. Karena mobil di belakangnya nggak bisa keluar di Mengadangin. bahasa Indonesia mengadangi iki apa? Oh, nyagoli. Menghalangi ya. Ya. Nyagoli bahasa Jepang. Dan request datang dari timnya si Boy Audio. Oke. Ya. Lagunya esok enjang sore. Sorene santen. Si Chen ya wis sonten kok ya, Mak. Oke, aku mah nyawer penonton. Ya nggih. ampun. Terima Kok kasih. gek lagi iki lho no. Malah sing Sinden nyawer penonton. lagi. Sinden nyawer penonton nggih. Rajas. Andes mau kepiye keterangane karo aku mau. Ora nek keterangan blas kok. Iki lho. Les. Yo Mbak Dani di Mbak Eni Iya. dari Jemenang ya. Iya. Ngiras Wekdal. Masih ada Saya satu katakan bapak masih lagi. ada satu bapak lagi. Mas Nanang disiapkan lagunya apa sayang? Kok bare esok enjang sorene santen terus Mas Nanang duet. Oh iya no. Ya. Syarat dan ketentuan jadi pawang itu apa toh? Iya, iso nyanyi bareng. Oh iya. Aku senang nek dadi pawang ngene iki ya Mas Nanang. Awet nom. Iya, vitamin tok. Semoga Mas esok enjang sorene santen. Aku sayang ning kowe kok ya cukup ngaten. Anjir. Aduh. Aduh. Anjay. Semoga. Sedaya pati ora bakal lali marang aku iki ngono wae saiki wis menjadi Thank you.
dari kru-krunya si Boy. Sudah dipenuhi. Tukang ngontir. Tukang ngontir si Boy Sudah. Audio. Aku wis Terima dipeseni, kasih. Mak. Iya. Dipeseni karo sing nguntir. Aja sore-sore Mas aku bengi pindah pengajian. Oh, baik. Kringkes wekdal ya, Nak. Ah, lagu berikutnya apa, Cak? Apa ya? Oke, ada request apa dari Mas Nanang duetnya apa, sayang? oh iya Mas Nanang dulu. Sekar Naron Indonesia. Oh, layangan. Ya. Ya Mas Nanang, pangapunten. Lagunya ayang-ayang ya, Jo. Guys, pokoknya matur sembah nuwun all round genre waktu. Lazangan. Layangan. Oh, layangan ya. So.
sor. Ya, Iya, semoga. makane. Iya, heeh. Ki kerawuan kabeh cacah 8. Ya ampun. Dadak diupacarani. Semoga ada beberapa request lagu masuk mungkin lewat WA-nya Mas Dani. Ada. Serane. Nih. Ya, datar kita monggo. Sangu kondur yuk. Indonesia Sekar Narasati Si Boy Audio Arya DJ Kabarmu saiki Selamat sore untuk para pecinta budaya. Terima kasih. Matur suwun. Doa.
yuk. Ayo. Aho. Ya.
Ya oh, ya oh, ya oh. Yo. Ah. Ya. Kondur sing apik ya nak yo. Aduh duh. Nah, kondur sing apik. Sing apik yo. Alon. Nyuwun kawigatosan untuk pengantin Saridin, semoga keaturan tidak wonten ing arena. Mas Agung dan Mbak Erika meneh. Mas Agung, Mbak Erika, dia ditunggu. Panggilan buat Mas Agung dan Mbak Erika. Mohon maaf sekali lagi untuk bisa maju bareng saya. Semoga. Oke. Di mana tuh ke depan? Oh ya. Oh tuh. Oke, monggo. Nika Mas. Yo. Oke, monggo Mas Agung, Mbak Erika. Ayo. Tak tunggu sambil tiduran ya Mas Agung. Oke. Yo. Oke, Mas Agung mboten napa-napa. Salah satu ayo, nggak apa-apa sini. Dan sakit. Yo. Oke, Mas Agung. Jadi pawang dulu, nggak usah kemana-mana ya. Yuk salin, saya ngapain? Kondur saya ngapain? Yuk. Yang dua ya, jangan beranjak dulu, masih ada satu bapak lagi di belakangnya, Putra Potol untuk mempersiapkan diri ya, ya, di Bapak Putra Bodol Putra